ఎవరు భగవంతుడో శరణాలంటేనే ఆవాలు అయ్యా మట్టు చెప్ప లోగోగా వందవగర మిగర్త చానే అదా అగ్యోరా ఆ జతాయి జప్ప రుకి కొప్లకురా Aku aku nemang karo wis ora ono. Nek panjang ngene metu to, Ayo metu on jowo. Sanding karo Begawan Sena. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajange pasulayan. Ning Gandeng Bagong pun ditantang. Nendi papan wong eter kate dayan. Nang alon-alon negara ngamarga cembake kula aku sing tekane pati. Wo, pendhita tak ingel-ingel jane ati. Sandangan cara satriya kaya mengkono. Nggih. Sewu-sewu kalabatan nipun ingkang abdi pun Bagong tadha wadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong, nggih nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa? Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra? Putra jadi pati? Menapa putra Madukara? Sanes bopo, mbok menawi bopo mboten meresani krana saking wingking. Menika pun pono kawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak. Apik-apike ora nganti dhehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong ta iki. Oh, lah penemban duno barang ten mriki. Oh iya iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca lho Radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Pono kawan Bagong padha rajo sak praptamu. Tansah pinanganing gawe dadan ring sambikala. Kepanjenengan kula ngaturaken sembah semoga ping pangabekti kula kunjung saipun Prabu. Wo Prabu dengkul matos. Niki tak kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong, Mbak Tompo pengestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripen dayanan ing kasantosan. Bagong Kodarjo. Nun nggih wilujeng, Ndara. Bayu gak nggon mulunggo. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon, kodak kleru lek ku nyebut. Mboten, mboten mengkene iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempon atos suarane. Oh, Bagong Padharjo sak praptamu. Pengantenipun Begawan Durna wilujeng ning sambikala. Oh iya iya tak tampa. Wis tuku taman ana Bagong kula tumbing nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Bagong Padharjo sak praptamu. Ponoan Bagong Padharjo sak praptamu. Pengantenipun Ndara kembar wilujeng bekti kula konjo. Iya iya Bagong. Tak tempo pengistuku tanpa nono, nunggu sangat anggen kawin dadosaken jimat. Tak tempo pengistuku tanpa nono, Bagong nunggu ini jimat. Nono enggak santosan, enggak bebing do mengestoni cok. Iyo Bagong, nunggu ono po Bagong. Sepisan kebareng aturaken tebah. Siti Sekel binung teling ron klopo ampun ta mbok pilih wonten lepat kula nggih kula ngunjatur sampun pun Prabu Darma Kusuma. Inggih ora dadi ngopo Bagong matur sembah nuwun ndungkap angka kalih mugi dadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipunutus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiang sepuh kula Badrana ya. Iya Bagong, bapakmu ya gini. Bapakmu ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka niku nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leren mekanten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Sakniki tenggriya nika mung kantun kecap, kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa, mung mripate tok sing urip.
ming kecap kedip nek maam pun boten kalu, nek ngunjuk pun boten iso ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak-bapak rasa nganu gegering awak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngonten niku ning bapak tetep boten purun sedo. Mongane bapak sedo niku bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget iku lho. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah kene bapakmu iso omong, saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya, Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku. Lah yo lek ngomong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan, mergo sakniki niku napa-napa niku sak ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana uwa gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana uwa gedene sak lengen. Mengke tekan lor dusun ana kabar ana uwa gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku sakniki pun lembrah. Iya, Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya, Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta. Lah ya semaur. Apa, Pak? Matur sinuwun, Prabu. Punta Dewa, nek aku butuh pusaka telu kanggo nambani awakku. Pusaka telu kuwi apa wae? Setunggal tumbak. Waduh lali iki. Wah, Cilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mengwirawiri. Tumbak baru klingking. Ora welang, tembe karo ora welang. Ora welang. Tumbak karo welang angka loro payung mata. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mata. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Nah, Pustaka Jamus kelima sada. Nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, anu Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi sinau Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlas sing penggalih, kula ngaturake panuwun ing kanggo pepindhan. Ateges sinuwun punta dewa menika menggalihaken labuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelem wiwit jabang nganti clabrang. Nek mung disuwun ngambil pusaka tiga mesti kemawon dipun paringaken. Ewadene sinuwun punta dewa ngekai pusaka telu menika. Kula sampun macak cara giaduk aja. Kula mboten ajeng wedi kali sinen-sinen nek perlu kula untir kabeh. Wah, Punta Dewa kakangku. Werku dara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dhewe ora iso dienggo dolanan. Ora iso padake tawon. Dilangin tuku kanggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho, niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sopo? Sopo ta? Aku iki nek omong sok ngawur e. Wono nek nesu medeni asli nek nganti sampean mboten maringaken tur nggih kula aturi ngemoti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undaan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengane dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau gresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka telu kinarya ngusadani bapak.
kok awe, kok ora ikhlas. Aniki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin napa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepenak-sepene sing Pandhawa ora tau ngerti males kabeciane karo bapak. Bagong. Nah. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Kowe ngerti? Loh. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku maring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka telu niku. Mengene bapak pun kebancut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki Ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak? Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken lho, Prabu. Kok ora kula aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sak mangke mboten ngemparingaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ingkang badhe ngendhakaken dhateng pun ponokawan Bagong? Oh. Piye? Anu pripun? Iya, Bagong. Oh, paringaken napa mboten? Kusik. Iki ana perkara. Lho, ora kaya ana masalah. Rawung Bapak Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Kang Durna? Iya. Kang Durna mbutuhake pusaka telu sebabe ngestina ke Taman Pegebluk bisane Waluya timung ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangga riyen. Saniki kula tak takon karo sampean. Ponokawan karo ngestina abot sapa? Pun ngoten mawon. Ponokawan karo ngestina abot sapa? Kula ndherekke sampean niku nganti sikil digo sirah, sirah digo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng mbayani wong ngestina. Sampean lek kesia-sia niki wit umur 5 taun wis disingkirke saka negara ngestina, disingkang-singkang karo Kurawa. Ha nek cara Kurawa, nek cara kula nanti kesusu-susu. Nek cara kula Kurawa ke Taman Pegebluk ambok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Bratayuda. Ya. Sesuk. Wah, rasih do ndelok aku. Bratayuda. Heeh, Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok donger mimih njaluk pambyantu ning Pandhawa. Apa orang gagas zaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip iki aja duwe rasa males winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Anu, lu dirapetak. Getih putih. Caedan. Iya, Bagong. Nggih. Tegese lu dirapetak petak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mangparinge Durna. Mangparinge Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso gatekke karo kawulane, ora iso gatekke karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, ngono pamunten, Ger. Kula nyuwun pamunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ingkang sampun dipun leksanane dening anak Prabu Darma Kusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri, menika watakipun Narendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados pengantos menika badhe tetel kanjenengan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing butuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Kok perkara Semar mati menika mboten apa-apa?
Pandhawa sing duwe nata Ndarawati iki menika Sira Prabu Sri Bathara Kresna. Sira Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwe para Kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro, nek piyai loro siji ora ana gotang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin bukan dura trimpaipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggalakkan berkas Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang keng munya ing kekeleng. Kongkang niku kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung neng kemawon tablek lendut modal. Mboten mau mboten sa sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cinta kaning para Pandhawa kanthi api-api mestina ketaman pegeblok rebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring bus Bagong. Hei ngapa kowe ngece karo Bagandana? Mboten ngece niku nyatane. Lho nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa ning kula menika menggunakake ngelmu titen. Lha gunakake ngelmu titen. Durna sengkune Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renak patine para Pandhawa. Nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambak rengane projeke dina. Ajeng alasan apa kemawon, kowe iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku, kula ora kekul karo ndakwa. Ning perkara niki, perkara Sira Prabu Darma Kusuma ajeng meneke pusaka dateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora sanggup anggo padu. Iki ku kalu padu merga wis wani karo Bagawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 27 wong elek kalau mripat. Semar kae yo mong kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati yo ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip ben ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran ini arep gelut deh gelut ini nganggo sandangan kasatian ini ribet dadak benak ke telat bau dadak netep ke irah-irahan cecah ini ajeng gelut ini kalau is kerasa ini mboten kula ajangi jembar ndak ming sangkepe nae dewe loh kowe ketoke bakal mani karo Bagawan Durna lho biyen mani saiki mani mbah ora ana alame Bagong kok wedi karo Bagawan Durna iki kapan kula tak takon ha sampean ya wis kelingan nek kula niku mesti mani karo sampean lha kok dadak takon yo kok arep mani karo Bagawan Durna Bagong niku ora awak wedi karo sapa-sapa mbah katokan kula-kula niku anggere bener sing tak belani wong tua kula aja kok sampean dewa mudune Bagong ora gigrek ha aja kok meng Durna ha sampean niku dumeh titele pendhita kondang manyor-manyor ra ning Ngastina ha to sampean niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbuka kalah terus ha kok sampean ajeng nantang karo Bagong sampean ngene sampean butuhke pusaka telu aku ya butuhke pusaka telu digawe sayembara lho sayembara apa nek kula kalah karo sampean sampean boyong pusaka telu nek sampean kalah karo Bagong kula sing boyong lho oh lah kewanen bocah iki kewanen ucape ora mbok pikir dhisik wis tak pikir mbak wis tak pikir aku ngerti kowe nggo Kurawa to kowe ngglaring nggo Kurawa kowe iki nek dhewe ya mung cekutas lekudis ora ndek kemane napa-apa ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamawa Surtayu Surni sinden ngono kuwi kowe mesti gleleng kowe mesti kaya iya-iya ora ning slamus apa ki sasuwene urip Bagong Indralah kok ora wedi karo Kurawa ayo kruyun kruyun Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan sampean meneng mboten kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu
orang nyawang sapa-sapa. Amok kabeh. Nganggu tata krama ora? Nganggu. Gini wedi. Ngono gedhe. Kesoran. Nganggu akeh lindhoget. Lali ra tak copot. Yo nek ngono kok wani karo bekal terus sing tak wedeni apamu. Ayo metu coba. Lho, kowe iki wong tuwa kok ora mikir to. Carane ada. Nek ora aja tak njoba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ana. Nek panjenengan ngewanane metu to, Pak. Ayo, metu on coba. Sanding karo Begawan Cerna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajeng pasulayan. Ning Gandeng Bagong pun ditantang. Nendi? Papan wong neter kanthi dayan. Nang alon-alon negara Ngamarta tembake kowe apa aku sing tekane pati. Wo, pendhita tak ingel-ingel jane ati. Wah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Ora ora diwangi ya mudhar tenan. Wajare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana karepmu piye Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sopo? Dara Gargaca, Dara Antarja, Dara Antarsina. Wah, aku ora weruh. Ning pendhak-pendhak pasewakan mesti eneng Gatot Antarjana Sena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngampil Dara Antarsina ya. Nggih. Yo. Dara Antarsina karo Gargaca wonten Antarja, kula suwun ngampil. Sawarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalurono dulu kon mundur ke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun dinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong Aja kaya bocah cilik. Darana kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darana kula Darana nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil teng putra. Nek wonten ora ngoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, ya sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng digoyong kalih Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin. Yo, wis bangsa Durna. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik pono kawan. Mumi nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe Kisra negara Ngamarta kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mongso Borono nggih nyuwun njenengan. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara kembar. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Keluarga Ndara nyuwun pamit. Iya Bagong nyuwun ngambil kang putra. Iya wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih ngoten mawon nggih mungkin ndak selak. Kewengen malah ora prayoga kedadeane mergo niki gawat tenan. Iya. Neng nganti sinuwun pun tak dewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo pendhawa niku ajeng gawe cinakaning para pendhawa niku angel mijen mau ranti suwe banyu sinaring nggih to. Iya leres mboten? Bener. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara kembar nyuwun pamit. Iya Bagong. Iya Bagong. Dulur to Ndara. Yo ora mangkat to. Oh mangkat ya jam. Gini senang kedawa. Wis apa wis lumu kuwi? Adik kula. Rondo. Weh. Kok ora ngabari aku? Aku iki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Muni nggih. Pareng. Iya. Sing pamit ndelok iki, Dewa. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Mergo kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng.
sengit kula kepati-pati karo kula. Mula-mula niku nduwe penjongko nek kula ketemu Bagong Ijen padha ijen upamane. Iya. Kartomarmo pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut yakin. Kula jak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Mengko kula tresnane ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekanten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Nggih. Yo, sing ati-ati. Ndara kembar sing pamit. Yo sing ati-ati. Yo sing ati-ati, Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya nggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak durna iki arep sewiyah-wiyah ya ta? Iya. Mergo apa nggih? Yo sing ati-ati. Sampun to, Lur? Iya sing ati-ati. Ndara kembar, iya sing ati-ati. Kula tak medhan jawi mbuh rawang surat. Lho kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ini ki ngopo sangu orang gawa duit wah berduit waduh burung ngompok wis muni ora duit lemon ngoten mawon kula nyuwun pamit tambah mestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kawan muni nggih pun mboten nang nggih gamelan iya ming batur sak kula ditabuhi ngeselke sing do nabuh iya. Iki pate anduk kawana ta iki? Inggih. Kawis sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun kula Bapak. Kuwi nggo 300. Beto. Nak sili. Ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuhun Prabu Puntadewa kok milih kowe. Engko sing nyaur Sinuhun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Rekudara apa? Sabubaring pasirakan Andakawana wene ana 300 ya. Mungkin ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, para kawan kendir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta. Jejekane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Iya. Nyanyi ana apa? Aja nganti Bagong kasempyok ing ngarepen. Tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite dawuhna marang anak-anakmu sak biantu kelawan Bagong. Iya. Si piye ngore bakal paring wangsulan karo Durna bapakku? Mengko aku ingin bakal matur kelawan bapa Pramban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta rupa. Wah, ya ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budhal kang padha sedhe ingsun kundur medhaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gadhing panggilan. Saja suku dene datun sok saking gambar kentara kinampit gambaran gading kadhewaken sanggaring perumban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil pacaraning Prabu. Habis tinggal saking
kala tumengal Bang Jambo samya mata lilur tadhe tileting kota Danyangkung mangunjangi tembenjang sangat cimice Atinyo ngedali wus Dosang konto wastrat mojo Pengung walu mangulati Soro mangrang sang wayang Bumi samo waryanto Romo Kyai Ingkang putra ing pringgondanipun kadhut kaca cemadung dawuh Romo Kyai ingkang putra ing jangkarepipun Antareja cemadung dawuh Ana dawuh apa Pak? Mawi karo anak-anak Pandhawa. Wah, Gathuk. Antareja Antasena. Salungane pamanmu saka negara Ngamarta werna-werna lelakon ingkang tumanduk marang praja Ngamarta. Yangmu saka lima nyuwun ngampil. Pusaka katelune dumadakan babak anglayoni jujur hanusuli. Sawane Bagong jari kondo yento Semar nandang loro bisane waluya nirmala temajati kudu tambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan mula ora aneh yen dadekke pasulayan antaraning Eyangmu ing saka lima kelawan Bagong nanging gandeng elingi dawuh barep kakangku aku sepuluh dawuh karo anak-anakku ngayomi karo pono kawan Bagong sing wis momong karo wong tuamu Pandhawa Wit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wit Pandhawa isih jabang nganti jabang. Mula kula ana Bagong menyang endi? Yen pancen Durna bapakku nggunake Kurawa kinarya srana miloro karo para kawan Bagong. Kula aja nganti wegah. Bagong belanono. Kurawa Durna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku. Gathutkaca Antareja lan Antasena. Kunjang kanjing langit kelap labat onir kincanging Onir kincanging risang mawe gandrung Wis pak, nek panjang kaya ngono aku nderek kersaning bapak Kang ojo nganti kesuwen Ayo Bagong digoleki Kowe karo aku ra ketang sithik tau tati nampa pangudange Bagong Tau dimong karo Bagong Mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong kuwi karo aku wajib dilani Kang. Iya, Dimas. Ora lijok ujaring wong daplok. Durna iki nang di papan anggring gleleng. Anggring gembelo sirahe suarane kemlotak kaya krakal. Mesthi nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa, Durna iki wonge ora tau wani swara atos. Nyuwara sing rapenak.
Kulawa dampyak-dampyak nggoleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku dicoba tok. Dadi bingung ya ya. Kebingungan nggoleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara werku ndara tak suwuni pambiyantu den teng putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok werku darane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliure ndara Antasena ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh Ijen-Ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah nek dikeroyo ya kalah. Kena ora aku cekak-ceket goleki ndara Antasena ndara Gatotkaca. Ndara Antarja tak kon belani aku selak kecekel Kurawa mudar. Nek ora goleki ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusan sapa? Keputusan sampean? Bilani kula mboten. Gong. Nun. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok omong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Garing ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono go aku Hagum. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Cotro Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana pono kawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Habe tro wedi karo panas. Garengi karo kawah Cotro Dimuka di kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami, sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mesthine ngono. Yen nganti kowe kena genine Cotro Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan niku wedhok pondho mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean? Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke, oke. Ha iki sing arep kok mung ndorong tok iki piye? Aku ya kon ngewangi, kok aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Abi ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi, ning kowe maju wong metuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkato. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong ora iso mari, nggo uripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu, kutil dendung plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakune aja kuwatir. Neming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem rasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tambahmu jarap kaya ngono. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku nglabung saka ndi Gandara. Wah, iki arek geleleng ya. Nggih, nun mengestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Ha iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nang ambles bumi terus aku lu ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe bejluk lemah ping telu, aku metu. Masa ping telu metu? Iya. Ono sampean bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Ketulo Kurawa nyun mengestu sing ati-ati aja kaya bocah dhewe. Thank you.
Arjo mangawur-awurahan tengarane ngajurit kong makuru kong soto teko yo putul pancen bener apa sing dikake katang penemban Durna ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih sengkuni. Iya Bagong, lho ora basa karo aku, basa ya gelut ora ya jotosan. Ora sanggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata, rasah kok ki ana omong sing tanpa guna. Kowe po kartos lebar kuwi sing maju. Karto marmo atus lebur dengkulmu wacana. Heeh, karto marmo sing maju. Kowe aku ya wani, karto marmo aku ya turah wani. Aja kok ming karto marmo ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep bener ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu? Ma karto marmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepelke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Wis sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Kowe bali wae mane remuk sirahmu kowe. Apa kula kok iso ngalahke Karto Marmo? Woi lah, didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedot sirahmu, ha? Pedot gulumu. Wah, gimer sinamu tak nggo gateng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki tak cecek yuntune. Ora mlungo sing ngarep aku. Amok sura merata, sura merata imbang yang podo-podo. Pecah siramu, pecah genti legane ngati bar. Kamu sepiro Bagong musaku remok hot wah mati ngapa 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 hari modar aku yang mau janjinya piye ngejluk lemah ping telu wes luweh seko ping telu nganti sing tak gejluk ngolet ngolet ra metu metu ya sing gede pangapuramu kurang seru kok. Wah aku nak caranya ngene iki aku gak main aku
Enggak main piye? Wis ora, ora nggo perang-perangan. Ha iki selenggro iki nglocop bathuke iki. Ki ngene iki. Tambani nganggo sungutku mari. Kuwi lho. Kuwi hooe. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sana nawah, wesah, surat tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lirape nak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene wae. Piye? Loh, ora bosokan pripun? Aku tak manji ning awakmu. Manji nang awakku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Ini serius? Iya. Tenang, tenang. Ini nanti? Lagi ya? Eh. Ah, ha, ha. Ora iso. Kene wae piye? Ciyep ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Amet ning ndi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Heeh. Wis ya wis. Nah, aku mau bening awakmu, aku dikapak-kapak ke rapopo. Lalu ya ditiba nih gaman mesti ke rapopo. Berkau kau kedunuhan aku, aku tak diampu. Ya, sekarang aku tak mau bening awakmu ya. Nek, wis kelebon awak aku, mesti tak diampu. Nggak, gak wis lah mudar. Ngomong, wai, malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho weh. Wis gak wis. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe kandrung. Kona wis. Ngerti-ngerti. Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Wela gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngambet-ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapmu aspal ngarep kuwi. Ki anggere kok ora aku gejegluk tak jak senggel. Iya iya iya. Ngambet-ambegan. Wewe. Ora sida. Weh engko nek ra nyoto mlentung dase. Nyoto-nyoto gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Wah, bumi ini peteng tenan. Rana apa-apa bulna. Wah, lah kaya ana wong kae. Tak jamak, wah asem mayit to. Jaratan ketokle mrimis metu mula. Ah. Nek mabur, sirahe gedruk ping telu niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya nu sikil. Wah, antasin lagi hari nyilaka ke sirah kok kan gejlok ping telu. Ayo mumet mabur tenan kan melayang. Sikil gejlok ping telu, niat ingsun mumet. Eh, niat ingsun mabur. Kau aja tiru aku toh, antasin. Wah, ya apa ini mabur bahannya rambles bumi. Wah, iso perungan dindi ya. Wah, dianya ini orang golek kamar mandi rano gendengnya rugi gitu. Ah iki kamar mandi orang kerakai gendeng. Oh tua ras itu tingkling-ting kabeh bisa samotok es es nak medun ayo es medun ngono wae. Iki arep gleleng iki.
bis nantango. Amun Suramrata, Jayawrata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayyar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku, Pak. Meripate kok mendelik, mendelik ae mataku ambu arep ngopo. Sajai mentas meguru anyar, ora memper meguru kok mung sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok anteng grecak meguru karo kowe 20 taun. Pecah jamonya. Lagi ngematke wong gawa kopi. Urung lo nyekel tumbak ora. Oh, pecah siramu kowe nyot tumban. Ya tumban. Tumbak iso mbolong dasku. Aku meguru karo 20 taun. Ya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak jase. Mangga entek baterai colokan listrik murup menah, guys. Ojo edan, ora edan serius iki. Pecah siramu nyot. Ya iki dorang muni gamelan. Ngopo dadu-daduk. Pecah siramu. Eh, wale ding. Pecah siramu. Ya, hei. Ah, ngono. Hut. Wedek dasmu wis semaput ora. Peleke ora. Rumangsane padake wong loro saudan telu saurupan. Tunggale Kartomarma kula warwane ro bakaya amuk legane ati. Arku karto dendo. Wah, ora tau bayar per bulan kowe. Ora tau bayar tadi dendo terus. Peranganing para soto Kurawa, karto dendo dasar Pranyata. Karto marmo kalah karo kowe. Karto dendo durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Hm? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nang besuke sak ndase. Ora percaya kowe? Yo, mati aku. Apa mung ngapane? Thank you.
kinjang kanjing sangit kelapa katon lirik kinjang ing aduh marek gandrung ngirin pangapun tengah kanjung lagi metu kais kesonjong boyo mboten nginten babar bisa nek Bagong digdayane kliwat ukur loh Bagong digdaya mergane kula sawang sing katedian iso ambles bumi Bagong iso ambles bumi iso mabur Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten nganten-nganten ya sumanggaken Kakang Premban Durna oh le Bagong aja pamer kuat nampani Kiai Cundha maneh aku megur karo kowe keparat Gus piye? Durna mbeta drei, udahi dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, ngurup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Petuke gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora, ora sawedi. Tandang ngono, aku sih bakal namengi sekon jero awakmu. Oke, ayo gawa pusaka. Suntan aku lekur awet dilegane ati kuwat. Pandito panginarya wangsit pindha kumban ngacaping dawang susuh angin ngendi nggone lho endhas nang kembo manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas sati wana saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat ing atase wujute Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasen bubar sarsaran ora karu-karuan. Ayo, nek panjang kowe digdaya tantangono, Kyai Cundha Manik. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundha Manik. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cundha Manik? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Neng gumantung kelakone sing kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake Angkara Budi Candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi meng gumantung ana kersaning sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau omongi ya, kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nina wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya ming kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundha Manik semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundha Manik ilang dayane. Kuwi ming wesi rongsokan kuwi. Ayo tibane nang wetenge Bagong. Aga wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Ya wis. Aja kok kian gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati.
dening aku. Wah, durna bapakku, babon. Nangung sireng soto kuro kambang ngesro katite merut layut sagung ratu kunuan mampunten ger iya habis saking pangatipun ponokan bakong saingga kulo tamer ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatane mriki bapa tadah wadono bapa penemban mesthinipun bapa penemban Durna menika saged menggalih bagong menika namung derajating ponokawan nanging sabab menapa panjenenganipun bapa penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun ponokawan bagong oh iya margi bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima bagong sampun nias dhateng bapa ing Sukalima bagong sajaipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima namung semanteno kang kinten kula bagong namung dapur gegojekan mboten gadahi niat wantun kalian bapa penemban Durna inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dhawuh saking paduka anak Prabu Puntadewa menggah kados pundi babakan perkawis menika sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat kanggur wengdat mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun dewa asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni lho dipun lintoni menapa dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa bapa penemban leguduk soal gembal suara nanti awalah dipolintari wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggian mekaten menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun kajeng Jati Wasesa tuwin sekaring Jati Wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak korowang payung tunggul naga miwah pustaka jamus yang jimat kelima sodo wujudipun sekar Jati Wasesa lan kajeng Jati Wasesa laturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit ger kula ke bapa badhe ngupati wonten pundi jenengan nak dilintoni kayu jati biasa pripun Bagong kowe tak kandhani ya Bagong nggih ratu kuwi ora kena mban cindhil mban siladen mban cindhil mban cindhil mban siladen tegese ora kena bedak-bedake nggih kowe bayo ning Karang Kadempel mekaten sinuwun nggih Bagong matura karo bapakmu bapakmu mesti wis tanggap oh nggih ngestakaken dawuh nyuwun pamit nggih dalarku dalar sing ati-ati aja kaya bocah cilik sampeyan ora ngerti kekuatan kula to binti kekuatan apa mungsu kula menang wah aku ya weruh gumun aku ing ngatasé Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Aula saniki Bagong modern.
iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Enggak. Kaya ngopo? Mang mate nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Mutar. Dapusi ale Kang Putra. Kowe minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku bareng arep dimuki wong bapakku wong ngerti kok arep dimuki. Mbok menawa kok wis Bagong Baliya sandanganmu kae mau gawanen. Wah iya. Kula kake kraton e wau. Iya wis jupuken nggih ajeng kula nggih melek. Iya wis kono Bagong. Romo Kiai, Bu. Dimas Sontoseno ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora ana masalah. Sing penting kowe iso ngimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, Sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Nyuwun pamit nggih. Iya. Tondo bapakmu bakal mawuyo nirmala temah jati, jati temah mulyo. Bagong, wonten timbalan. Miturut aturi pono kawan garing, kelawan petruk, siwa diutus dening wong tuamu. Moroto gagi maturo, munggu kepiye kabur kawusanane. Nunggu kepala munggu atur kesana pun baru. Engkau walu. Engkau wijaya. Engkau wijaya. Nalika semanten kula sampun mlampah wonten negari Ngamarta. Campuh prang Bicutama alok Benda Walapati
kali Begawan Duno lan Para Sata Kurawa. Tumuntung dipunpisah kalian Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ngendikaken badhe pinaringan pusaka tetiga nek saged nglintoni kawan ingkang winastan Sekar Jatiwasesa. Nah niku Ndara. Mula nek ngersake pusaka telu, Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Jimat Limasada kudu napa niku iso nglintoni sing disebut Sekar Jatiwasesa. Mekaten matur kula cekap semanten mawon tempat diakung pangasana wekdal sapa kan kula aturaken dateng ing pranata acara. Iku ngopo ora? Aku matur kok niku ature Bagong Ndara. Pripun pemanggipun Ndara dos pundi sakniki? Matang men kalanggiran aklar pandan moncar tenan mereka konang surung sorot hitam badan kasaran pacaring purnameng kegono dasari mongso katiku nyugaring dalem punggak tinggal mengkarang kadento tunggu bapakmu. Nah terus Petro karo Bagong tak kanthi ayo ngopo ya menyang endi durung ing Sekar Jatiwasesa itu nggih bon ayo bon yo sanu pakuning kawa inune kelap-kelap katung lur kincang ngaris terseng awek gantung sabarang katulu ukir moyak mayit ngayu gumun lajeng upaya tempun biwang jenengi Sekar Jatiwasesa niku lalu lagi ngerti niki bongo kawan Petro dalem menungso penitahun mengalam padang diwenangake budi doyo tumrap abimanyu kena sinebut arane sameneh ana wujude mapan ana ing Janaluka. Ora nggih, lha terus aja nganti kendhat ayo timbangane bapakmu ora mari utawa ora waluya murmur temah jati. Kalu wong Abimanyu ora bali marang Karang Kadempo, aku ora bakal mentho marang roganing bapakmu Semar Badranaya Petro. Nggih, kula nderek mawon kersanipun Ndara. Thank you.
sumang awur-awurahan dengaran ing ajurit gong nagoro gongso setekoyo butuh awur panci ting turang besti kocap kacarito ing miling-miling dan jejangkung nenggit pepating puro kencono pate sambigo naliko semantengnya merupi citraning sang Abimanyu katung satro ingkang sekti kalintang jayaning perang ketitik mancur cahyaning sakso dolanak dumiyup sangking diri kantoranya otung jayaning sang Abimanyu geger sang Yoporo-poro kawan wau mati ya wae dhewe le mati ya wae dhewe le ngapa e ana apa Dora Abimanyu ilang lho lho dekok nanti wis Dora Abimanyu ilang ilange piye kok ilang gedeg-gedeg aku lho truk nek nganti Dora Abimanyu ilang kowe karo aku nampa dukane kepunden Pandhawa kowe ngerti ora Dora Abimanyu anak katresnaning para Pandhawa nek nganti ilang piye ana bayangan hitam mulo edan kaya film nyaut Dora Abimanyu gong kaisu seketok ketap-ketap ing angkasa ayo Dora Abimanyu kae ketok saka kene gong doya wae meneng wae ngopo timbal ha sidam sekaring bayu nolanggung kakang roto kakang resi kani kau putro ah
sabar kencang karo Dayang. Pak pong mbok bolong kali cedhi sabar sing gawe. Menika mboten mangling kadi wonten sawanipun Sukma Wicara nggih pun Kresna. Ah ta. Napa wigatosipun dene Kresna sowan? Tumemen ngati Balana di menggawe katosipun menapa? Kula trandhangu dhateng sawanipun Sukma Wicara. Kakang Rudolengga ingkang langkung sekeca kula men ngestaken dhawuh. Kresna Raharja sak prapta kita. Kula kanca menengane ngawi dadan miring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Semono men mabet iku lho unjuk. Iya, Kresna lumampa. Agarya bombong tiasulung. Ora liwat pangestu lung tamtanana, kula pun dinggo jimat taripe dayang men ngasantosan. Apa tekang dadi darunane dene jeneng kita ngabiyantur men ngarsa ulung. Para diyake matur ingkang tetelo Narayana. Ing sepisan ngaturaken pangabekti kula punjuk angka kalih mboten supe kula ngaturaken sepinten kalepatanipun ingkang bayah. Diagung pangsa paduka ingkang adi pukulun dene kula sawang kanthi badan wadhak. Iya, ora dadi ngopo. Marma kita kuwi atmaja ulun. Mulai isih gedhe paling marma ulun tumrap marang jeneng kita Kresna. Nok nem. Ingkang sak banjure itu mulai matur marang panjenengan ulun. Iya, pukulun wale-wale menapa? Mugia dados ning ngawuningan astunipun anggen kula sowan ngersa maduka ingkang adi pukulun menika namung badhe nanjihaken babagan Sekar Jati Wasesa. Ing dinten samangke badhe paduka tedhakaken wonten ing jagat. Monggo mbiyak ingkang kathah sami nyebataken sinten ing badhe kedunungan Sekar Jati Wasesa menika ateges ugi kedunungan Wahyu Jati Wasesa pukulun. Kula nyuwun keterangan ingkang gumathok menggah ingkang wayah ing Dwarawati menika menapa inggih pantes tuwin kula sembodo anggayuh kanoban menika kala wau iwang adi pukulun. Rijuma ngawur-awur-awurakan tengaran ing ajurit gong makurukong so tetekoyo butul sepisan kita kuyat mojowun lamun dosowan kita kawanguran dening siji jawata angka loro titah ing atase kita kuwi caket lan panjenengan ulun teko kita pengin gayuh kanugrahan wae teko dadak sowan lan panjenengan ulun duh nyono cerak nyono Bathara Guru kuwi wong banjinde banjiladen dewa ingkang ora adil tumrap titahe ing atase kabeh titah napa sasmita kinen ngupaya Sekar Jati Wasesa nanging sabab apa kita ora ngupaya dununging Sekar nanging kita malah munggah ana ing kayuwangan kita wegah kangelan kita golek dalan ingkang prayoga sarana nyuwun kelan panjenengan ulun ingkang sabanjure Kresna ngertia ulun mbuyaken omban cindhemban siladan nadyan kuwi itu rasulun pribadi kuyat mojo ulun apa wayah ulun nanging yen to kanugrahan tumiba ning jagat sayekti kabeh kudu ngupaya sarana pambudi dayane dhewe-dhewe ora dikeparengake nyuwun kawasan lan panjenengan ulun kanthi cara mengkene Kresna ngertia ulun blabari babar pisan lamun sejatine Sekar Jati Wasesa mau dudu kita ingkang kudu anggaduh sabab kita wis kedunungan ya kuwi Sang Hyang Bathara Wisnu minangka dadat maja ulun ingkang tetunggalan manunggal kalan jeneng kita kuwi prayoga wigatekno kewajiban kita aja banget-banget nggon kita bareng marang tumuruning kanugrahan sabab dudu tumuruning kanugrahan gegayan kita urip ana ing alam padang nanging netepi kewajiban minangka dadi pujangganing para Pandhawa lan suwing para Pandhawa yen to kita ami lalu apa ya kanugrahan tegese kita bakal ninggal kan kewajiban kita Narayana. Kencang waru dayang mak pong mbok bolong ali cedhe sapa sing gawe terus di terus mengke mbak kene ten panjenengan mriko ngawrataken dhateng kula warga mboten sae kedadosanipun saya kedah hadir menawi mboten sarana kula pecut mari sumanten kados mekaten kula kinten Kresna badhe tumindak ing mboten sak mesiripun kajengipun mandhap wonten ing Janaraka Kakang Rata napa
monggo meresani babaring melampahan sintering dumungan Wahyu Jati Wasiso. Monggo kula dherekaken di Tine traning nganggo rapuh sataning kukiloring kanegara sageter kene donganing kumlurwuwu sing pene panca ya jagat dewa bathara ya jagat mangestu karo welatar niatku mung bakal pengin mulyakake kawan uripku nanging malah kleru tumrap iwang pikulun Jati Murti nampa duka ing akeh-akeh upama ora tumuli aku menyar saka ing bale margi kundomane mesti moga nampa set saka sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Yo pancen bener ngendikane Hyang Jagat Giri Pratingkah. Pandhawa dadi kewajibanku ini kudu tak utamake dudu kekarepaning pribadi Nata Ndarawati. Kita linuteng gedung katung katoreng hamomong menangun manah rahayu ayo notan agung atas sambiku menangun pengendikanya dawu ono satrio mbok lara pake jumbur yang ngomong sama tuan tuko dawaken sinuun kuakinan ngupoyo ujud tinggi tangking bibio suruk serti kalintang jayaning prak kok sampeyan ngaturaken wujudipun satra ing ketingal sumorep cahyanipun saking panginten kula satra menika mbok menawi ing kuagang ngamethik seker Jati Wasiso sing mapan wonten ing taman bocah bagus kowe sapa ngemat duka ndangu kaliyan kula pun Abimanyu Raden Abimanyu nggih ditepungake aku nalindra ing panang sira kencana jejuluk Prabu Guba Kesa kasinggihan meraten wonten menapa dene paduka mboyong dhateng jasad kula sinuwun Abimanyu wonten timbalan taman negoring kula kencana nathu kula wit ing Nglawadi ing akeh padha mestani alane Jati Wasiso monggo dina samengko medeng mekar kembangnya ambabar gondwaru nanging ora iso dipetik dening sapa wae Raden nek pancen sampean iso medhek sekar Jati Wasiso nyuwun apa waran Prabu Guda Kesa bakal tak turuti.
kinjang kanjeng langit kelap-lapakum pepin sanging risang mawe gandrum putro nun diboyong dinim sayu jining wanita aku dilarapake nang negoring pura kencana amung dadi dalan gunku bakal bisa maluyake wong atuamu sebab ing winastan sekar jati wasisa iki metro wah lha kok kaya kembang matahari elok ten gong pengen ngro sekar jati wasisa ora nah aku pengen ngro peken sekar nggo karo aku edan kowe iki gong wae aura-aura lemo-lemo. Eh jane apa, Tru? Ora coba petruk tak pedike kembang jati wasisa. Ngatos-atos dono mbok menawa dados kanebang sampeyan, iya ana kawan petruk. Ini salah bobo lah masalah. Iya, iya. Mulane yo gong. Sunane tak tanggap ke bayang coro wetan kido nyemak. Oh, radok tei. Yoga. Si kawe nyemak kok. Rumang saku lah. Loro coba tak jupuke kembang jati wasisa. Bolong sang Abimanyu. Sekar pinethik wani kaget ora beto kantong bolong. Ini kembang yang harus dipetik wite ilang musno soko pandulu nangin nyatanya bareng tak petik iso tak petik wujudin sekar jati wasisa wah niku dadi tambane bapak nah yang aku didawi dining Prabu Gudokeso pun boten tidak gagas boten saya didekat Prabu Gudokeso langsung tengara kadembel gua nambane bapak malah tentrem bagus ning licik bareng iso metek sekar jati wasisa lah kok malah luwo saka negoring pura kencana apa rumangsamu Prabu Godhoke ora iso ngoyak karo kowe Abimanyu Kresna Hanung Sang Dyautama Tara nyawingipun Kakang suwun meneng karang ngadempel kabar sing tak tampa Kakang Semar loro iya nyatane kuwi nglithak ora duwe daya kok sing nunggu mung gareng shift malam kuwi apa tegese tunggu anu gentenan iki
anu Petro karo Bagong derek ndoro Abimanyu. Lho, Abimanyu menyang ndi? Ngupaya Sekar Jatiwasesa. Lan kanggo ijol ngene bapak kepengin golek tampa wujuding pusaka negara Ngamarta telu cacahe. Yen iki mung kari ngenteni bejo-bejan kemawon, ora bejo ora jajan. Bejo bejan nek bejo entar Abimanyu iso tekan Karangadempel ngasta Kembang Jatiwasesa, nek mboten ya ya wis. Kula kalih sampeyan kelangan bapak ndara. Abimanyu ngendhem jauh dotong-dotong kembang. Piye iki? Menika Sekar Jatiwasesa kok ora duwe adat. Entuk gawe kok. Piye pikantuk? Lah ora coba dienggo tamba utawa dadi srana waliyane Kyai Semar Badramaya. Kula pasrah dhateng paduka Kanjeng Prabu Ndarawati. Ora coba kaya ngapa? Sekar tak unggulake Kakang Semar lah kok ilang manjing anggane Kakang Lontoko. Nanging Kakang Semar kok durung waluyane Rema Temajati dadi Temah Mulya. Lha ta. Iki piye Petro? Pun. Ora iso gagas. Apa ora mari, Gong? Mbok takon ana njaluk nang isor Semboja. Nang isor apa sih kelune? Aku ya ora. Mbok iki. Ah. Nangis kok ngiromo Pak Waraso Pak Amos suami itu juga pernah di jeneng Abimanyu lho karpe itu bagus, kowe bagus nih jebol batu batu, batu kowe licik, kowe maling keparat kowe. Sudah wis nolong pedek, Sekar Jatiwasesa bareng seluruh pedek. Orang batu kowe marang Kanjeng Toko Prabu Gudo kesok, nangis malah bok boyong. Orang wujuding mapan iki jenenge ngendi? Ayo tak jalo orang tua mana kita agawe sungsang pawono balik. Amo. Iki sapa iki gagah pideksa kowe sapa ngaku? Werkudara. Werkudara wong tuane Abimanyu. Ora iso nduwe entah karo anakmu. Bagus ning gak kok sipate licik. Ing atas anakmu kuwi bagus nanging ora diwulang karo gerangane. Wani nyolong Sekar Jatiwasesa ora dibalekke tak gawe sungsang bawana balik. Apa? Oh, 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 oh
barang kadempel ketekan wong wedok ampuh ora sama-sama. Duh, sapa kowe terus mboten ngerti? Mau mbok-mbok muni saminten apa sapa? Saminten sapa? Ayu nek le ayu ning didoyo seneng geluk. Baramu Abimanyu kau. Orku doro. Wuh, nika meleh. Nalar wong wedok kalah kok lu nendang wijane ora lahir batin ning. Dina wong wedok ora mau nendang kok dipaske. Ayo ora apa-apa. Kentul kentul. Ayo sesek kowe ora. Gugu arep kowe dhewe petruk menengno dhisik nggih. Dan sebuah berapu ura caturan kuku ya aku tak ngomong surangan aku tak salin barang ada pungsu ngomong doi wani wo sing tak wadah ini apa mu ini kata dian gantung kaca ini kata ini kata ini nyewa sandangan yang diwi orang cukup kok sakarepku gayamu ya orang cukup kok sakarepku sekarang orang sabar nomor no aku tak nonton Kaca Paesan weh aku mbak malu nonton Kaca Paesan itu soko war ditonton bareng-bareng pun jadi perisani dia loh temu-temu wis mungsuwe kowe melayu wa bapakmu Madurono oh bapak iya loro niku wis to nek kowe engko wadul mesti bapakmu tangi lewat dhewe pripun wis pokoke bapak ana wong wedok ngamuk ketoke bapak ketung ngono ya wis yo kok yo engko gek selingkuhane bapak to aduh bapak ku wong suci oh yo engko gek nggonku wae mbok nek nggonmu wis ale ngawur kok kowe iki orang apa-apa ya itu mbok aturan semuanya omongannya mangga tuh nge enten wong wedok ngamuk ngendikane Suwun Kresna bapak tepang bapak tepung wonge ngamuk ora ono sing iso menang nek bapak mboten wungu warang kadempel ajeng diobong pak mawungu nek ora wong kuwi kok duandem glugu ngono juga apa-apa kok nyampar rai lho wah ini aku seneng bapak waras wah Gilani, orang orang kok kayak bulus. Harap kok bulus neng aku cinta padamu. Tato beto, berarti kisah apa lo? Kisah apa? Aku lagi, boh terus naku rokok kok nganti loyong ini. Aku tak tinggal lungo lah kok dadi aku nganti loro to kanastren. Yo jo ninggal aku kanastren. Patih Kusirna Mergolayu nalin dring pula kencana Prabu Gudha Kesa ayo bela legane atiku Oh
bangsa. Nalin doi reng semani sopo. Kowe rung tau tepung karo aku to. Aku rung tau tepung karo kowe. Kowe sopo. Nalin doi reng pura kencono Prabu Gudo keso. Kok ngamuk neng karang kadembel. Pate kusir nomor gelayu. Lah iya. Kowe iki kok golek pate kok wong wedok ya apa kurang wong lanang. Apa pancen dumbah kowe iki langin jagat lan curing bawono. Kowe kuwi dikondangake menang garwa widodari kurang seketi kurang sewiji. Terus golek kanca kok kanca wong wadon ki apa wong lanang ora ana to Janaka. Kok lek kebangetan banget to kowe. Kok luwih sapa kraton nganti dawing dewa kinangga meksa Sekar Jati Wasesa monggo kembang wis dipetik dening Si Abimanyu ditampa dening Kakang Semar menika kanugrahan tu maraping para Pandhawa Kaka Prabu syukur yen kok panjang kaya mengkono. Ayo yayi kundur marang raja mesake dulur-dulurmu meninggi istaken dawuh Werkudara. Nggih. Mlumpuk ning Karang Kadempel nanging resi ana dhisik aja nganti ana ingkang bakal mungsuka. Werkudara. Sekar Jati Wisesa. Piye, aku ra iso nemokake nek aku njaluk pusaka telu. Sing iso nemokke Semar. Pusaka telu ning Karang Kadempel. Lho, tak jaluk. Aja. Tak jaluk. Bali nang Sukolimo. Arsa madangi jagat tumungmu paneng sapucaking bukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya megha lan gunung gunung Sedaya sampun ketingal padhang. Sekar Jati Wasesa niku kula mboten milih. Ning pancen kula singetake enten kuncung kula. Pamriyaja nganti tiba tengastaning wong kang kurang pas nampi kanugrahan. Yo Kakang Semar. Mugi-mugi sarana nampi kanugrahan menika Pandhawa tansah jayeng bawana. Nirbaya nirwikara Durga Mendhak Kala Sirna dadi utusaning adil mangurah satrumurka saengga saged mujudaken jagat menika ayem ayom tentrem rukun matsinamadan tetunggalan manunggal. Kakang Semar mengkono purnaning gati
Suro Sudiro Jaya ingkang Ratso Brastu tapi ngulah Darmastuti langsung sami makarya langsung sami pinanggih loro.